kaya Arjuna, sepira ayune kaya widadari, bawis mancing kuburan dari santapan cacing-cacing tanah. Sampean pengen beli kira-kira padang ning kuburane. Kira-kira ning sore ana seprimbete pengen beli. Nah. Bakal sampean pengen padang ning kuburane, nomor 1 salate istiqomah. Sunahe fardune dinggo, insyaallah alam barzane kesinar dening pancaran sinar. Bakal sampean turune kira-kira ana seprimbete ning alam kubur, sedekah puasa jairiyah utamane kanggo menenangkan urip ning alam barza, sebab bakal wong imane kuat takwa ning alam kubur menuju alam baka ku gelis kaya pengantin anyar lah kaju esuk bae, tapi bakal sing imame langka suwe nuju maring alam baka. Arep ngomong apa sampean? Ya mengkenen Ramayai. Ari kulaku iman mah jelasnya kuat, mung kadang-kadang imin sing lok beli kuat ya Rama Guru. Punten Kyai, kulaku kepengen wiraos sing mau kubade tanglet dumateng panjenengan ampura Yai. Artine apangkin apa mboten sih kaya deneng pemimpin adat kulaku maksi wonten keturunan jeh. Sing pertama-tama memang kaya dene ketua adat ku wonge arif lan bijaksana, apa sing dadi tutur pangandikane rencange kula ka mau Kang. Kelawan tutur pangandikane Masya Allah santune jare panjenengan Yai, artine akhlake bener-bener menunjukkan sikapet. Kula ku ngerasa kakon seneng banget Yai. Duweni salah sawijining ketua adat. Alhamdulillah kayak seolah-olah adus ning banyu sawindu. Iya, tetesane laksana surgawi ketika lamun ngomong adem menyesek konon Kang. Jadi patut tadi contoh mengukir sejarah anyar senalika ning Losari iku duweni salah sawijining pemimpin adat kaya dene pemimpin sekian. Nah, ketambah-tambah napa kita kuno Yai maksi wonten keturunan kalian umaroh pemimpin dalam kecerbonanku. Ya, tentunya wis geger gementur ya. Yen Pangeran Angkawijaya iku anak cucune Kanjeng Sunan Gunung Jati. Alhamdulillah. Kula njaluk pandongane kula di anak wadon ku kira-kira dikawin Angkawijaya. Bak wong lanang, wong bapak, wong tua, di anak wadon kawinan, bolong, pikirane plong. Artinya wis ana sing tanggung jawab. Sampai kaget kula iku kenang bolong sampean. Ya pikirannya plong artinya kan. Nggih. Nah, kin mangkene para santri Pripun Rama Guru pripun? di samping jaluk pandongane sampean kira-kira Angkawijaya dadi mantu kula jaluk pandongane sampean. Amin Rama Guru. Nomor loro sampean teka ing anake Mbah Kusangkan Pangeran Jati. Ning kono jaluk dukungane. Kira-kira Angkawijaya bener-bener didukung sepenuhnya sebab priwen kah anak yang Cakrabuana iki wong terpengaruh ing Tlatah Losari. Kira-kira siap? Siap. Sedurunge sampean ninggalaken pesantren Losari diiring lawan gamelan mundur. Assalamualaikum Rama Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Sikra miliryong mas sing nangka bajong ngoyong mas kawan desa kanjeng ini yung mas
kewan janji adat kang digawa minggat pada bene wis waktu ning gumaran ing alam lahir yen mau urip kudu sepikir ning segala lampahan ning segala tindak laku ning segala tindak laku Mas Ronang sareng Mas Wawan midang kene sing ning Taiwan dewek sing duwe tumaritis midang kene sing ditembangi Mas Ronang Mas Wawan midang kasing ning Taiwan sing duwe tumaritis dewek ngaturaken matur kesuwun sareng Mame Ayu Lupita sareng Mame Fikri eman wong seduluran Mas Arya nok ju nok anyi kengeding Ari memiangan ya dadakan baik sekian melaku ya ketinggalan baik toli bocah kang resepe mendi kanaya nyongan ga bocah gede kegawan dina gede wonge bae kana nok ayo rokaya pikirannya masih kayak bocah toli mendi sih karena bocah kayak la ilaha illallah bocah pemanenggalaken bae posing nganti ngudag-udage pegel ari wong tua makosi kentik baik ari sing dimongbong lunga karian baik ya ada tek maipan apa sih ya sampean mana jana wadon gak kosi rusak ya nyuan maipen wadon-wadon gak tatalana ya gesit melaku barang kita wong wadon dilawan di kesasar maning kesasar saking keburu-burune Maipan Bangirang-irang kenu kena singkerinya bang mandan apa kang lakoni Mama Eko mandan apa kulane kang lakoni mandan apa kang lakoni Mama Eko minang kasih ditemang serang Meme Ayu Lupita Meme Ayu Lupita Mama Fikri minang kane sing ditembang si Bero kayaku apa sih sebenarnya mamaku pengen memangkatan dewek kan tapi baru yen Bero kaya mangkat dewek kan pasti ramage bakal ngizin bulan yang gawa
Toli gagap mendisi sebenarnya tujuan enok ayo rokaya ki. Oh si jagat lagi panas ngentak-ngentak. Maipen lagi masak di geret bay. Pengen bener. Yang memangkatan ku kudu jelas tujuane. Kudu jelas ning mendi parane. Ari kuwen. Ini Romo Kakak. Memang sing sebenarnya Siti Rokaya kisalah ning Maipen. Ngajak miyang padu ngajak beli buru tujuannya pengen mendi. Maipen No. sumejane ninggalaken tempat panggonan. Keiring karo Maipen kita wong loroan. Pengen buru beli pengen apa? Pengen apa sih enok ayo rokaya itu? Sing pertama bawa rasa bosen pengen jalan-jalan. Yakin wis jalan-jalan. Terus maningnya sing kepindo Maipan. Apa kuno? Eling-eling kadang Mas Ronan. Sereng Mas Wawan kiding mindak kasingan ning Taiwan dewek sing duwe tungaritis. Mas Ronan, Mas Wawan. Sereng Mas Arya kiding nok juminakat sing duwe gesek. Nok asni sing duwe Prancis dewek. Pengen buru beli. Seno ke pengen luru jajanan. Ora. Lagi puasa bae amberan ora kesenggol. Gar tuku klambi anyar maning belanja maning. Ora sing enggak masih akeh durung keanggo kabeh. Terus apa maning? Pengen beru, Apa kuno? pengen ketemuan, pengen janjian karo sing dadi pujaan hati. Jadi gitu tujuannya ki janjian kini. Iya, Garap ketemuan pengen kini. ketemuan. Apa sih? Oh si kaget temen rupa-rupanya ku Maipen. Kuna ku senok rokaya ku wawara beli. Nira makiyai ku. Ya, waware mangkat dijak Maipen lah. Mengkinin maipen mah. Apa sih? Baka jadi ajak memangkatan ning nok rokaya. Selalu baik dadi umpan-umpan. Selalu baik kone dadi korban umbang-umbang. Ya ora mantak dadi apa sih Maipen? Keberatan kono sampeyan. Ya cuma kunok angger bay maipen sing kena bendu. Toliga ora bagus. Lamun je anak memangkatan beli izin wong tuaku. Pengen buru beli Maipen. Karo Apa sih? sapa ketemuan. Siapa sih lanangnya ku? Ya mungkin Maipen ke pasti baru yang baru dedek pengadek ke. Meme ayo Lupita. Meme ayo Lupita. Sereng mama pikri minang kene sing ditembangi ngaturaken matur kasuwun dihormati Meme ayo Lupita mama pikri gede. Sereng Mas Ronald, Mas Wawan, sing ana ning Taiwan sing duwe tumaritis. Eban yana sayang. Kang Mas Angka Wijaya. Angka Wijaya. Angka Wijaya, Angka Wijaya. Kepala adat. Iya, Wong gedean. iya. Bener kuan langkah loro langkah telu ya siji. Jadi demenan karo senok kana. Wis lawas kok Maipen. Tapi cuman rahasia daungu peweru Maipen sekian. Paingan nembek wawarakieun ya ro ayah. Yen demenan karo wong gedean ku. Toli kaget sih Maipen nang apa sih? Ya beli monone mah. Cuma ku yang kaget. Kenang ibu ya bagja temen konon kah.
nokro kaya demenan kalwong gedeanku. Apa maning sakin kan angka wijaya dari kepala adat. Diangkat dari kepala adat dipercaya ning masyarakat. Benar. Gus gede milik derajate nok ayu rokayaku. Sapa wong wadon sing beli perak kelawan bunga Ku duweni calon senandingan kaya dene Kang Mas Angka Wijaya. apa maning babat bibit bobote wis jelas. Tungkut jatuh pesanan nyandang asing kaya ngapa? Nyandang asing kaya ngapa ketenger mang sumurunga mamai kongok Mimi Ayu Lupita nyandang asing kaya ngapa? Mamai Pikri ketenger mang sumurunga. Pasti urip enok ayu rokayak kejamin. Tapi kok dingin aja gerek monokaken. Apa sih? Ya sebabnya kan masih status demenan. Iya ya. Baka wong demenanku masih bakalan. Contoh selawas-selawas demenan bebarengan yen jari Gusti Allah beli jodoh angger bae. Iya, lawas demenane karo kita kawine karo wong sejen. Kaya kuat. Engkone mung tinggal kenangan demenan. Mulane ning lebakian Maipan. Nun ayo. Kesaksian ning Maipan ya. Iya. Mengko yen be Kang Mas Angka Wijaya tekang kene arep takoni pokoke matek jaluk kejelasan Ya ya priwen dituntut hubungane, tanggung jawab. priwen langkah kanggo selanjutnya hubungan karo kula. Toli demenanku aja suwe-suwe. Ya, Soale baka wong demenan suwe-suwe ku timbule jinah kaken dosa konekku. terus Mendinga baka wong demenanku kenalan pirang bulan pirang dina kage lamaran baik. Oh, Wis ya suka benar. terimaku. aduh gretek-gretek. Ajak wal kule baik. Apa kual-kual kok? Kin manok. Kerjaan sing jenuka ewal kejaba wong nunggu. Pundulan. Nah. Amput-amputen. Durungana teka-tekane kini Kang Mas. Barang Angka janjian Wijaya. karo Kacung Angka Wijaya ku jam piras nenokku. Dia janjiane mah jam 12. Barang sakin ki wis gap jam loro. Gara-gara bener kejebak nyaman oleh kejebak macet. Ya wis kin manok. Kanggo ngormati mimine Ayu Lupita sareng Mamai Pikri Iya. sing dewe lagu Kembang Warna Pitu. Sareng ngormati masyarakat desa Pulau Gading, Pulau Lampas, Brebes. Terus Brebes. Blebes. Ku ya kita masalah banget. khususnya kanggo para panitia sing sampun repot-repot. Iya ninganan. Terus maning kanggo pen Setiawira Mandala Asapa sing Beji? lagi pada panteng mirengaken dimanapun berada. Iya ninganan. Semoga selalu tribur. Terus maning kanggo Aye Denok Bunda Deno, aja lebih gaul Bunda lebih gaul. Beli ketinggalan maning Siapa, kanggo Ji? komandan muda sing paling sayang dewe. Kanggo Mimi Haji Carini sing denok cinse sareng Mama Kaji Udia Keding. Halo komandan muda. Kanggo Bapak Haji Rasta Wong Sumber Wetan Terus calon majikan. Kanggo Mama Neni Dwi Puji Haruka. Maipan, Nun wongan. hayang apa sih? Kembang warna pitu. Baka wong demenku pirang-pirang warnane. Kanggo ngormati mimine Ayu Lupita sareng Mawai Pikri Keding. Kanggo sapa maning? Kangge Bapak Panitia sareng Ibu Panitia Keding. Kanggo Mamah Puji Dwi Haruka. Aya denok Bundai Deno
Bandung hati atosi lipi para kaya watu kanggo mimina ayu Lupita Mamay Pikri kanggo Bunda Kiki mimina ayu Lupita Mimi Lupita sering pisan Mimi Lupita demenan Lupita Welara Mimi Lupita main cinta Mimi Lupita nyolok di mata ngomongin jawabi cuma baturan ini haji carini tapi nyatani melakuni dengan tangan kanggo Mimi Pikri Bapak Haji Rasna calon majikan ayah denok bunda denok bunda lebih gaul ayah lebih gaul baririn mas anu kangge masyarakat Pulau Gadingnya Kening Khusus spesial sahabat sih kanggo pemandang muda saya. bongkan sapa ngawiti bongkan sapa nyakiti bongkan sapa singkat Mas janji Rona, Mas Wawan, jalinan tali kasih Mas Wawan sini. nang mati Mas Wawan, Mas Rona, jangan ninggal bukti Mas Iwan. kula ditinggal Mas Wawan, Mas Rona. Maritis. Mas Wawan, Mas Rona. Mimi Ayu Lupita Mas Wawan, Mas Mimi Ayu Rona. Lupita bagian ganteng rupane bagian suki dunyane bagian bagus Mimi Ayu Lupita segala kelane bahkan deleng sing mencrang ati gampang kegembang ora sudi kula dikawin sampeyan Mimi Ayu Lupita Mamay Pikri Mas Mimi Wawan, Ayu Mas Lupita Rona. sering pisan demenan kabelelan Mimi Ayu Lupita main cinta nyolok ning mata Terus ditakoni jawabi cuma baturan anak kecil tapi nyatane ning guri
sokat ngawiti Aja Maipen. sokan ngawiti. Kin manok Nun, maipen kan wis Priben. nyontoakan tembang warna pito. Iya, Kin begentenan. genten. Heeh. Ah. Ya wis, mau ku sing panitia ku jalukane mah ugal-ugalan Go, Maipen. ugel-ugelan. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ya sih. dijumpo ninok mantan ketemu karo sedulur wong Pulo Gading. Wong Pulo Gading. Iya nengan Ah iya. Khusus kanggo sing dek kulung ijo. Kangge Bapak Haji Rasta, Nok Ainun. Nok Ayu Lupita sareng Mamai Fitri yang gedung. Kanggo sing Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Emil, Mas Ardan, Mas Ardan, Mas Emil, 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 Mas Ardan, Mas Emil. Lamun ada Apa je? rumah tangga bebeneran jangan di awan bengi keluyuran Mas Ardan Mas Emil balik esok sangkeme mampu inungan Mas Iwan alesane diajak batur malaikat Mas Ardan, Mas Emil, Mas Ardan, Mas Elmin, Mas Ardan, Mas Emil, Mas Ardan, Mas Ardan, pegati sama Mas Ardan, sampai wis entok talake Mas Emil.